Weh. Hai kul mang rene. Durung WA. Durung. Ora ra yo kok yo. Dadi ora ya mesti jar yo. Lah yo mbuh. Kok mesti jar apa mesti kom? Ora satang ada yo. Mas piku. Bapak emang tak mundur terah lontong. Iki kon nak kok nang iki. Oh, ikrit. Oh, iwak segoro aja muni greh. Oh, iwak segoro. Yo dadi nyek-nyek ngono gila awake mangan. Ini lho, tak cepakno. Kok jangane. Jangane opo iki? Panas rek. Tahu. Pedes rupane. Tahu ambek tongkol lho iki. Ya. Kiye sak mengki. Dudu nyanya. Ya dalen kono sik ta. Lah kuwi opo? Kene ya. Wis iki mangan ndek ruang opo iki mboh wis. Lek iki yo aku masih tuku anjene seweneng iki jane sesuai keinginan. Sesuai keinginanku. Pon ro iki sego apa? Iki sego apa ro? Iki ngono sego tewol. Sego tewol jangane ya padha. Iku nek dimangan di mbengku sore bareng apa ora? Ya kena ta lho, padha tibane jangane. Ngiri ta. Ekonomis. Tak sunteni ini mangkok sik ya. Yo. Apa nih? Oke, Nes. Angel kok lain tak ngene. Jangan lho. Ya Allah, iki jangan enak e. Tempe. Loh, iki juga iwak segoro lho, ya Allah. Ayo mangan ayo. Aku jan luwe pol. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya. Penat tempenya ya? Iya. Iwak gak patah seneng apa? Aduh, akeh temennya duduwe. Wah, enak. Enak pol iki. Aku malah eling Mr. Bean. Apa Mr. Bean? Ya mandak kate ndeleh. Mangkok e ler. Iki teko dok makan ya iki. Aduh. Ya Allah. Jam iki jam sesuai dengan keinginanku. Enak temenan iki. Ya wajib dulang berarti ya. Ya wajib enak kok. Tambah kocok berat tak cocok. Enak. Iya perlu dipamer lagi, perlu di promosi lagi nang dulur-dulur iki. Enak.
sampai tak kocok mata nih. Bersih, khusus. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbaknya nggak salek lalang belek berat. Tapi bungkus. Gak kayak izin lek makmu ya. Gak kayak bungkus izin aku makmu lek orang kepedesan. Gak entek. Tahu gue pirah. Tahu sisi kena gimana sekaluru ya.